Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo channel Cah Kulon Merapi no. Muga kabeh do sehat, bagas waras, gampang nurut rezeki ngono Mas. Ya carane kerja bakti dan yo nambal dalan sik. Bolong sik rusak ono tanjakan ngono Mas. Pate iki ning wetan desa. Badan 2. Kelurahan Paten, Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang, kotane Jawa Tengah ngono Mas. Iki do nambal dalan. Bareng-bareng karo warga. Wih, yo tuku bareng-bareng. Yo ono sik nyambet gawe, yo ono sik mbatiri, ono kae wis. Aduh banget. Ngono kuwi Mas. Tunggale material iki semene pasire usung saka dhuwur kae, soalnya nang tanjakan. Nek cara dibongkar kono ora wani to mobile ngono kuwi. Lah iki do jibuke saka dhuwur, ngene sik rata wae. Semene wis nang kono. Bareng warga, wis nganggo motor. Kuwi motor dienggo usung-usung ngono kae. Soale curam. Wis lekas ngecor. Iki ngaleh te. Lekas ngecor. Ngecor ya ring udak manual. Manual kabeh yo. Rasa kepengin. Ngono wae. Nganggo molen. Molene boyok. Ngono kuwi guran. Wong bisa ono wis teko. Semangat kabeh. Bareng-bareng. Ngono Mas. Yang ras guyon-guyon ketemu kanca-kancane ngono kae. Ngaduk banget. Bareng. Pare iki jemblong ngono Mas, jemblong iki. Amblek mudhun. Jero tenan ngono kae. Kena udan. Terus saiki ditambal. Sulali di-subscribe channel Cah Kulon Merapi ngono Mas. Matur nuwun wis mampir nonton videone Cah Kulon Merapi. Ya anane videone kaya ngono kuwi. Nah, iki proses wis dadi ngono Mas. Wis dadi ya ngono sik. Wis dadi kari liwat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.